Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilahi anta maksudi wa ridhaka madrubi. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaikum natepana sira kabeh netepi pimujar satil ulama kelawan lelungguhan ulama, pira-pira ulama. Ail amilina tegese ulama-ulama kang nglakoni ilmune. Dadi awakmu dikon lelungguhan, dikon mbuh ngaji, mbuh sowan ring gone ulama-ulama. Tapi ulama-ulama al-amilina, ulama-ulama sing ngamalno ilmune. Di ilmune di ngamalno ora mek dipelajari tok. Ora sembarang ulama berarti. Sing jeneng ulama kuwi dune ngamalno ilmune. Ora ngamalno ilmune ya ora dianjurno Kanjeng Nabi dikon sowan utawa lelungguhan utawa ngaji, nyantri. Wastima'il kalamil hukama ilan ngrungake gunemane utawa ucapane hukama. Di ulama kalau hukama iki Kanjeng Nabi menghukumi beda. Ail amilina al alimina. Sing jeneng hukama ail alimina tegese wong kang padha ngerti kabeh bidzatillahi kelawan date Allah. Al musibina kang padha bener. Fi aqwalihi ming dalam pira-pira gunemane utawa ucapane hukama wa af'alihim lan pira-pira tindakane utawa af'ale ulama apa hukama mau. Sing nomor loro dikon ngrungokno. Kon ngrungokno mestine ya dikon ngaji renggone hukama. Kuwi jagungan karo ulama, jagungan wong-wong sharing-sharing tokak-tokak nggone ulama. Nek nggone hukama kuwi kon ngrungokno. Kon ngrungokno kalame. Ya hukama kuwi apa ya wong sing ngerti Allah, sing alim utawa sing ma'rifat ring Allah. Hukama sing kepin al musibina fi awalihim. Hukama sing bener. Ucapane ya bener, kelakuane ya bener. Syariate ya bener, hakikate bener, torekoe bener. Ora terus anggar hukama algoritma ketoke keramat langsung awakmu tunduk sam'an wa ta'atan. Jadi orang ngono. Jadi hukama sing bener kelakuane, bener ucapane, bener apale. Jadi nyocoki kabeh syariate ya, torekoe ya, hakikate ya. Sak dhuwur-dhuwure ilmune wong hukama wae wong lah. Nek af'ale ora padha karo syariate, ora padha karo Quran hadise, ora usah dikrungokno. Dadi nang ngatosno ati malah dadine sesat ngono. Mane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani padha wae menganjurkan ngono kuwi. Dadi nek ana wong sak ngelmune dhuwur kaya apa nek omongane jeru-jeru lah. Nek ora cocok karo cocokno karo Quran hadis ora cocok kelakuane karo ucapane. Tawa ucapane iya tapi kelakuane ora bener. Ora nyocoki syariat, ora nyocoki Quran hadis, ora usah dadekno guru. Ku anjurane utawa pesene Syekh Abdul Qadir wae. Kanjeng Nabi yo ngono padha wae iki. Di ulama hukama sing perlu diugemi omongane ya ulama sing ma'rifat ring Allah, sing bener pelakuane karo tindakane iku bener cocok karo Quran hadis. Fa inna wa mangko satemene Allah iku yuhyi iku nguripake sapa Allah al-qalba ing ati al-mayyita kang mati binuril hikmati kelawan nur pira-pira hikmah. Ilmu nafi tegese ilmu kang manfaat. Kama yuhyi kaya uliye
nguripake sapa Allah lan ing bumi al-maitata kang mati bima ilmatori kelawan banyu udan. Kene Kanjeng Nabi kok nganjurno awak dhewe lelungguhan, jagungan utawa takon-takon ulama. Kene Kanjeng Nabi kok kon ngakon awak dhewe ngrungokno pengendikane hukama. Mergo Gusti Allah kuwi nguripno ati sing mati kelawan nur hikmah. Kaya uliye Gusti Allah nguripno bumi mati, bumi gersang kelawan banyu udan. Dene atimu mati, imane serot kurang, ibadah serot rasa-rasa, pikirane nglembyar, sing maju utawa sing pikirane iku selot ora percaya pamane karo dadi Allah karo anane Gusti Allah. Ora percaya karo Kanjeng Nabi, ora percaya karo kitab-kitab Allah. Ya kuwi cara atine selot mati. Atos ora nrimo nasihat niku, nrimo perkara sing gaib kuwi satos. Ya kuwi kon sowan-sowan ring gone hukama mau. Sing hukama kan wis ngerti dadi Allah, wis tau marifat ring Allah. Angger gelem ngrungokno, gelem sowan wis insyaallah atine tambah urip, tambah kuat dadi ibadah ora asar-asen. Wa fi riwayat Tabrani an Abi Hanifah. Jalisu lungguh sira kabeh al-kubara ing pira-pira penggede. Wasailu lan takono sira kabeh al ulama ing pira-pira ulama. Wa kholatu lan campura sira kabeh al hukama ing pira-pira waline Allah. Di dalam hadis lain ana sing nerangno saking riwayat Imam Tabrani saking Abu Hanifah. Awakmu dianjurno lungguhan karo penggede. Penggede maksudnya wong sing berhasil jangan penggede. Mergo wong biasane mari semangat. Nek awakmu kumpulane karo ora penggede, karo wong sing rasa-rasen, karo wong sing rasa-rasonan, ora berkembang urip kuwi. Ora semangat. Nganggur-angguran. Kuwi ora penggede. Dadi ora ana motivasine kuwi. Kon lungguhan karo wong sing berhasil, wong sing sukses, takok ala barokah wasal ulama. Terus nek takon masalah hukum, masalah ring ulama. Ulama wong takok piye hukume hukum syariat utawa tata carane ibadah lan liya-liyane takok ulama. Wa khalatu al-hukama. Nek campura karo hukama utawa wali-waline Gusti Allah sowan. Lah nek karo hukama iku ora usah takok-takok. Maksudnya sing awakmu takok-takok masalah hukum, masalah apa iku ring ulama. Ring wali-waline Gusti Allah hukama. Kuwi campura tok. Maksudnya lelungguhan ngarep barokah wis apa njaluk donga apa piye ngono. Kuwi ring wali-waline Gusti Allah. Dadi ana tempat-tempate dhewe. Dene ana masalah hukum utawa perkembangan hukum takoke ring ulama. Nek masalah-masalah ruwet-ruwet atine utawa apa kurang padhang atine ring gone wali-waline Gusti Allah. Dadi ana tempate dhewe aja salah tempat. Uripno ati kanggo ring gone apa cara atine benengno ati ngajine karo ulama ya angel. Beda-beda lho. Fa innal ulama mongko satemene ulama iku salah satu aksamin iku ana telu pira-pira bagian. Dadi ulama iku ana telu pira-pira. Al ulama bihakamillah rupane ulama bihakamillah kelawan pira-pira hukume Allah. Wa hum mutawi ulama bihakamillah iku ashabul fatwa iku pira-pira kang duweni fatwa. Ulama iku ana loro, siji ukama sing paham utawa ngalim masalah hukum-hukume Allah. Ulama sing niki biasane ahli fatwa, ahli ngomong, ahli penceramah. Wal ulama bidatillah, wal ulama lan ulama bidatillah kelawan dadi Allah.
fakot mongko bloko fahu mongko utawi ulama bidatillah al hukamai iku pira-pira waline Allah. Wa fi mudahalatin lan kuwi ing dalem manjing utawa lebu manjing ring gone hukama mau tahdibun utawi bersihake akhlaki maring akhlak. Dadi awakmu kumpul ulama apa hukama. Ben aja nek gelem kumpul hukama wali-waline Allah. Ngumpul tok iku iso bersih akhlakmu. Dadi roh wonge wae kadang wis pengen dadi wong apik. Kerontak atine semangat dadi wong apik. Lianahum krono satemene hukama utawa wali-wali mau iku asyraqat iku mencorong apa kulubuhum apa pira-pira atine hukama bi ma'rifatillah kelawan ma'rifat ing Allah. Wa asyraqat lan mencorong apa asraruhum pira-pira batine hukama mau bi anwari jalalillahi kelawan pira-pira sifat keagungane Allah. Hukama iku cara atine mencorong dadi ana nure. Nur apa perkara makrifat ring Allah, siri-sirine Allah diwehno kono mau ning atine hukama mau. Dadi awakmu sowan tok iku kepanjingan utawa ketularan nure. Padha karo ceritane Syamsul Qadir pas ana apa permasalahan ana wong lanang ngaku-ngaku apa jenenge kuwi ngaku-ngaku dadi apa weruh Allah utawa pas akeh ceritane sing pas takok ana hukum dadi ulama-ulama kumpul cara wong saiki basul masail bareng sowan Syamsul Qadir kuwi kan perkara mencorongi nure atine Syamsul Qadir sing ape ngomong kuwi lho ape takok iku meneng kabeh. Kaya wis kaya adep-adepan karo Syamsul Qadir segala permasalahan kowe wis terjawab padahal urung dijawab. Perkara kuwate nure sing didokok Allah ring gone sirine Syamsul Qadir. Jagong tok iku langsung ana efeke. Nek pangkate hukama utawa wali-wali beda karo ulama ya. Wal ulama fil qismaini. Wal ulama lan ulama fil qismaini kelawan wong panduban waku utawi qismaini mau iku al-kubara iku penggede-penggede fa inna muhawalan tati ahlillah mongko satemene campuran utawa kumpul ahlillah sing ngerti Allah iku taksibu iku nolak